kabare desa. Wilujeng pinanggihan wonten adicara kabare desa. Satunggalipun program ingkang nyosaken pawarta saking dusun-dusun ingkang sumebyar sak indenging Kabupaten Bojonegoro. Percetakan sertifikat kematian ing Kabupaten Bojonegoro tekan puluhan saben wulan. Sertifikat pati iki uga minangka salah sawijining syarat kanggo njupuk dana pati ganti rugi ing diwenake dening pemerintah Kabupaten Bojonegoro. Kepala Dinas Catatan Sipil lan Kependudukan Bojonegoro M. Khosim ngendikan, jumlah kang ngurusi sertifikat pati iki pancen tansah tambah. Kanti akeh kang ngurus nyithak sertifikat pati, catatan bisa uga teratur uga salah sawijining upaya supaya masyarakat bakal teratur babagan administrasi penduduk ing Bojonegoro. Saka data kang ana nyithak utawa ngurus sertifikat pati ing Disduk Capil saben wulan tekan atusan. Kaya ing wulan Januari 2020 pelamar sijining pati tekan 650 wong, wulan Februari nganti 627 pengurusan, Maret minangka cacahe 1310 wong, lan ing wulan April cacahe 927, lan wulan Mei sijining pati tekan 876 wong. Pemkab Bojonegoro nyediake fasilitas rapid test kanggo masyarakat umum, karyawan buruh, siswa lan siswi sekolah sing bakal bali menyang daerah njaba. Fasilitas gratis iki diwenehake dening Pemkab Bojonegoro liwat Kantor Kesehatan Bojonegoro ing upaya kanggo nglindungi awake dhewe saka virus COVID-19. Rapid test gratis kanthi target ing masyarakat umum sing ditindakake ing laboratorium kesehatan daerah wis ditindakake sajroning 7 dino. Rincian peserta rapid test umum cacahe 31 peserta, selawe sekolah lan uga 3 peserta rapid test. Satpol PP nganakake diskusi karo Satuan Lindungan Masyarakat utawa Satlinmas ing Kecamatan Kasiman Selasa wingi. Diskusi kasebut dirawuhi para wakil peloton saka kabeh desa ing Kecamatan Kasiman kanggo ngrembug babagan tugas lan fungsi Satlinmas sajroning pandemi COVID-19. Kepala Satpol PP Arif Nanang ujar, menawa pejabat Linmas minangka ujung tombak sing menehi urusan langsung karo masyarakat. Dheweke nerangake, petugas Linmas kudu bisa menehi arah kanggo para warga. Contone, yen ana warga sing pingin ngrayakake perayaan, dheweke isih kudu nggunakake protokol COVID-19. Kulo Iwan Siswoyo rahayu ingkang pinanggih. Panjenengan nembe midhangetaken kabari desa ingkang kaimpun saking LPPL Maluwopati 95,8 FM. Ayu mbangun kanthi produktif lan energik. Desa grebeg kutha.